saning atiku neng desa tanmu sliramu umrang sanging kok kudu ketemu neng desa tanmu sliramu umrang sanging kalinya buanjir mau cara buanjir buanternya ora terang dah ipo ya dek. Lah kene cara gak terang kene teko telanaan bro. Ora teko telanaan. Nanti batangan. Batangan oh iya. Udah nek ketawan ya. Delala nek pas mban metu kok alhamdulillah. Alhamdulillah. Terang masih gembel-gembel ya deh. Iki sepatuku gembel kabeh. Seragamu coba sing ngisor wis gembel kaya wong mluku iku lho kowe. Wis astagfirullah lagi. Ya wis gak masalah, sing penting goyangane ngeter bengi iki ya, Cin. Engko tekan omah disikat karo sikat WC. Mangga, Mas. aja sumalan ati nganti tiba saking sakingmu
Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Panjenengan dumateng sedaya undangan ingkang tesih nenggani nggih. Nggih. Alhamdulillah kok rame masih emang di landa hujan Mbak Ii. Muga-muga rezekine Pak Salih. Muga-muga ya terus kaya banyu sing teko sedina sewengi iki mau ya Cin. Nggih. Banyu kaya ngono ya Pak ya. Nggih. Pak Salim kalau Pak Salim sing goleki pundi? kalau nang kono nang pojokan kae lho. Ndi lah Sam? Alah yo nggo kemeja dawa iki langgar mau undang Pak Salim. Pak Salim kuwi bari elerem ram. Buarien ndekipun Iya, ndek nome ndek ya nome, Cin ya. halah. Nang sayang sithik ya iku Apa? Wireng. Nggih sembanuan Pak Salim kali Bu sampun kersa nimbali kula sakonco dalam rangka acara Walimatul Urus. pernikahan nggih. Nggih, ngunduh mantu. Mbak Seli diunduh ya. Mbak Sally diunduh iki. Di-download ngono ya, Ram? Di-download Mas Mariono. Sumure nang buritan. Mas Mariono. Mas Mariono. Lah iya di-download terus engko di nganu Ya diinstal. Mugi-mugi dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah tunggal Amin. saomah enggal pikantuk momongan sing kathah mergo kathah anak kathah rezeki. Rezekine kok banyu udan. Kaya kali sing banjir nang mburi. Jembatane medeni wong kok. Lah aku kok sore-sore diomongi, "Rom, apa leh? Kali ini banjir jebule kali nang ning mburi." Nggih. Sugeng dalu sedaya kemawon nggih. Kanca-kanca sing hadir juga, mas-masnya saking Payaman. Saking Ning mburi kono rame dadakan. Saking Gowungu. Oke. Saking Pagak piyambak. Nggih. Pokoke sugeng dalu bos-bosku sedaya nggih. Aku percaya wong Pagak kene isine mek bos-bos kabeh. Dik. Betul. Bos Brambang, bos Cet, bos Pari, bos Gabah, bos Pemborong sembarang Iya, kali rono nggih. nggih. Mbok bilih badhe ngersake tembang saking tuwa rumah utawi saking temanten apa saking tamu undangan monggo. Ditunggu nggih. Ditunggu ya sayang ya. Apa Mbak Nganten Mas Nganten badhe gabung nyanyi, Bernyanyi boleh. berjoget. Mbak Sally mana Mbak Sally? Mbak Sally tadi kayaknya lewat sini. Oh iya. Pak Salim ngersake tembang menapa Pak Salim? Boten. Wah adem ayem Bes geprek ya teko. Apa meh rono udan kok. Udiane ra karu-karuan iki malini Ibu upama ditimbang pirang kilo iki Pak? Walah ora iso ditimbang iki Sam. Ayo dong guyu ae ya Cin. Ayo saiki. Lagune saurunge ayo guyu diaturi apa ya? Kelinci ucul ya Mas? Ya. Kelinci ucul dibacake ayo guyu. Ben gue ambiak ngono kersane sing nonton ben seneng atine do guyu Nggih bareng-bareng. mangke guyu bareng-bareng nggih Pak Nanging Bu. ojo sak dalan-dalan ya, Dik. Edan kuwi ro. Mumpung streaming RS sing nonton kanca-kanca juga akeh. Mau ana permintaan saking Majoko istri Saleha permintaan Mas Edi Mas sing Edi yang nyanyi oke. Monggo Mas. Langsung ke mawon mboten napa-napa, ayo. Cus. Tombo ngantuk lagi. Yo, Mbak Sally ya. Asik. Hey, Wayo. Ngopeni kudu saterusé nang desa-desa
kabeh aku dhewe kang kebanting yo hai hai Wahyu Manggala ayo mas dong guyu bareng-bareng mas aja pada susah yo Semprol iki semangat bengi iki Mas yo gak ketok ya, Bro ya. Emang bar main domino kiu-kiu. Kok semangat temen. Anggih setunggal tembang ku tak ngaturi kanggo sedaya kemawon. Tuan rumah ya nganten ya tamu undangan bapak-bapak sekalian, ibu-ibu sekalian, pokoknya pecinta-pecinta campur sari ya Mbak Iin ya. Tapi sayange lu gak gelem melok guyu kaya aku kok. Lha asine kudu guyu mergo polamiku. Ning ya diempet wong jenenge wong piye ya wong piyayi ngono lho. Asine aku ya kudu guyu ning aku tak empet gitu. Ya, dilanjut kanggo kanthi tembang-tembang sing kepenak. Betetan pamujudan, bakin. Monggo nggih, tesih longgar niki. Bakalan. Napa masih sendek siang? Mas No. Mas No ngersake tembang napa mboten Mas No? Tidak ada, Mbak Aram. Apa Mas? Oh, Mas. Apa mudune aku kowe tak malah Mas Mariono. Awas lo Mas, dalane lunyu Mas. Juga Mbak Iin. Sebentar. Oke. Salah panggungnya mau dok gene dek panggung gak mau dok perapatan. Aduh ya. Ben gasek ngono lho, Jin. Hei. Apa Mas? Mbak ngejak bisik-bisik wonge lho. Bisik tetangga. Oh. Lintang asmara khusus Mas Genuk sing gede dhuwur kayak gapura jare Mas Asumar lho ya, aku gak aku lho. Napa niki Bu? Niki Ibu. Masa juga nyawer
apa cuma dilek nonton ya Mas Nek ya. dia turi lagune kok malah lupa. Lagune apa lagune? Ngombe sik lintang asmara. Lintang asmara Mas. Kanggo Mas sapa mang sing gede Mas kaya Genok gapura, sing Mas Genok. konokane padha genok. Apaan? Apane? Apane? Teteke sing jare- gue dhuwur kaya gapura Iya, bajeng ratu sing ya. ndi? Kok dadi goleki sing antara gue dhewe pokoke ya. Ya. Mangga Mas Genok, cus lintang asmara tetes. WM audio. Iya. Eksa. Mas, anumu Mas, yang dari Siwalan adik-adikku, selamat malam. Biasanya mentek kok. Siang pantoro ratri Hai Mas, terima kasih. Lengmeni sing ati setiaku bisa anduweni marang sang tiasa lasmi. Yo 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 yo. Tak sangka, tak sangka, tak sangka, tak sangka. Hey.
kan memang disangoni ibuke kondang nyawer ya, Saya gak disawerno. diutus lho kok gak gak amanah. Gak amanah lho Mas, gak boleh kayak gitu lho Mas. Ya ora ya. Mana di manggone Mas Mariana. Iki ning ngarepku. Lho sing maju mana Pak Retene ha kandhane kok iso Pak RT wis kadung gandreng-gandreng. Napa Pak? Gerecekan Banyuwangi Sembanungan nggih Pak nggih. Sing Mas koyo gapura mau ndi nek gak metu padha ae. Mas Geno, Ya Mas Geno nek padha gak metu ya juga amanah kabeh. ndak urung wayahe lagi jam pira mokon metu saiki. Kan metu sak wayah-wayah iso to, Ro. Oh gitu nggih. Iya. Ada atensi saking Mas Cin. Apa? Tulisannya tak sabar malam pertama. Sumpah gak bodoh niki lho tulisane. Lah iya. Lagune tak sabar malam pertama. Maksudnya iki spesial yang sudah tidak sabar malam pertamanya. Lagunya ada Gubuk Asmara. Karena Masa malam pertamane nih. maksudnya Remi zaman dadu biyen karo kan. Remi kuwi to. Iya do remi Apa? dadu Do Remi karo. fa sol la. Gak. Ora Sam. Lagunya apa iki lagune? Lagune iku mau kan tok request kanggo kowe jare. Nanti aja. Nanti aja. Ya Iki iku mau ana tak nek ora tulis sing mburi. Tidak ada, belum ada. Gerejekan Banyuwangi saking Parete. Monggo penaturi wonten Gubuk Asmara, Mas. Spesial yang sudah tidak sabar pada malam pertamanya atau sudah malam keberapa aku juga tidak ya, tahu. kita tidak tahu ya. Kalau kita sudah malam ke Kok malam pagi pun oke. Ya, Mas, monggo. panas tentang ya oke. Mergawene iki lho, Ci. Iya kan mergane panas tentang oke, udan oke. Kasunyatan susut. Oke, baik. Gak roh. Ayo. Duete karo cah iki. Mas-mas ini sebelah kiri dari mana ini? Sugeng dalu. Kemana-mana? Weh, ha. Weh, Mbak Ken. ha. Ayo. Ya, aku ya Mbak. Ku bukai biyen ta
Nyanyi lembrul. Kok iso ya? Di belakang Kang Mas Kang Mas yang baru aja sugeng dalu semuanya. Saka ngendi kabeh ki yo In ya. Kok baru pertama kali aku melihat cowok seganteng kamu. Oke, sampun Kang Mas Kang ngersaki wonten Gubuk Asmara nggih. Sing kirim atensi tadi. Yuk dilanjut wonten Gerajakan Banyuwangi Mas. Bahkan jare iya, mungkin kula aturi Mbah Gen. Nah, ya Mas, Gerajakan Banyuwangi Mbak In nyanyi ya. Spesial Pak Rete. Pak Rete. Pak Rewe. Pak Rewe, Pak Carek, Pak Petengan, Pak Wo pundi? Gak roh. Ya. Ya. Ayo.
goleki sing Mas No. Sing Mas Gedi ku mang. Iya Mas Gedi Mas No. Gak kayak ndek awan Mas. Kowe kok ngono. Dadi ledek iku tulung pelis. Aja dadi Apa? ledek. Apa? Pelis. Aja dadi ledek sing materialistis. Please ngono Rom. Pelis pokoknya. Aku mintanya jangan kayak gitu, Mbak. Gak boleh. Cara gak ada sing nyabar ya wis ngono Lah lho. nek gak ana sing nyawar ya wis ngono. Lah iya yen diparingi alhamdulillah lagi ngono. Lah nek gak diparingi. Dalah terai basa. Padha ae ngono. Enggak aku bercanda. Bercanda. Mbah Ken ayo Mbah Ken Mbah Ken aja wedi kok- kepetel Mbah gak apa-apa. Makin sampun jumeneng wonten sasana palenggahan menika badhe ngersake tembang kepaku kapang nanging sik Mas ya. Sik Mas. Ngesik Mas. Heeh. Aku tak nyanyi kanggo kowe sik, engko Ya. bariku lagi nasunyatan, Kan lagi bariku lagi kepaku kakak. kapang. Sun Mbah nggih. Kon nambahi gurine Rempro. Oh buntut iku to. Iya ampun nyereti ngono ra tak weki ngono andek becah. Ya Mas kanggo kowe. Jujure ngeki nem buntut nguri tok ya, ora kep ngarep nganti nguri neh. Delok gak tau iral ya, Cin. Iya, jar kira jalukan neh malah ngarep nguri. Ya mangga kanggo kowe ada istri salehah Jangan lupa santai katanya santai. Kanggo kowe Mas. Niki dari Di Andri ya. Biasanya saya nyanyi kok gak aku lah Andri kurang ajar. Lagi pengen kowe. Lagi pengen aku? Iya. Iya tak ladeni yo cus. Iku lo yayu-yayu iku ngundang sapa? Ya lagu yo Mas Sam- pajeke Mas. Aku nek mbok celok yayu-yayu tok ya emoh no. Mas sama aku rabi karo Kang Ambi mau undang yayu-yayu. Ayo. Aku masih muda belia di bawah 17 tahun kok mau undang Yu. Yuk Mas. Kita itu di bawah 17 tahun semuanya Mas. Oh enggak? Kanggo kowe. Hey. Ha. Kowe mau dia? Wasai. Yo. Apa semestine aku kudu koyo ngene bebarengan karo kowe urip saben dinane saben kepedho kowe kandha yen kowe tresno aku percaya ra ono wanita liya aku ning kene kowe sing ono ning kono aku tak kandha muga bisa ketempo
Geno. Mas. Wah, Ayo deh. ora bakal nggodha ati. Ngomong sawiji sing jero ati. Tresno iki yo mung kowe sing tak tresnani. Ora bakal nggodha ati. Yo mangsa wiji sing ning jero ati. Tresno iki yo mung kowe sing tak tresnani. Mas Paijo. Coba ijo pakananmu godhong telo, kowe kok liwat bloko ora gelem ngono-ngono aja. Iya, Pak Ijo saiki ngono. Bar sesuk, sumpah lo ya, sumpah tenan lo ya, nah ora diteni kayak pareno mam lo aja Paijo. Aja jambak iya kan sama. Oke Mas Pai. Iki mang Mas ndi? Mas Geno. Mas Gino emang wes Geno. metu. Wes metu siji tok. Siji tok. Ya, diperang iku lho diadai sakne. Mas Geno Kok, sampean kok teko karo Mbak Indah Ya. karo la cantiknya Indonesia ta Mas Geno? Iku mau nek tak tunggone ora dikekno diceket temahe ngene kok. Sa. Ya wes tampa dengan ikhlas. Kowe nek cerewet nek dilebokno Geno Mas Geno lho. Ayo. Kok Mas ampun, ampun. Mas Oke. Nana Dewa ngersake luntur ya Mas ya. Iya, bar iki gak apa-apa ya, aku Gak tak apa dong. Iya, Mbak gerak Kenzi. gini. Aku nyanyi apa ya? Lagu Kepangku Kapang, Luntur. Engko nek ana lagu Jambualan sapa sing nyanyi? Sito Sapa? Rondo sapa sing nyanyi? Sapa? Ya karo. Tak kira kowe anjay. Gentenan karo kancane. Kasunyatan sih ya, Mas. Ya, Masnya mana yang mau nyanyi? Siapa sih Kene nyanyi? dem, nyanyi dem. Ya siji wae, siji wae. Siji wae ndak permintaan ditutup bar iki ya, mau ono nganu barang ya. Tiada barang kok. Astagfirullahaladzim, kowe iki bar panen brambang barang ngono kok peli tembok karo kancane. Ayo, Ibai. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Puranen aku wis ninggal sliramu, nanging atiku wis dudu duwemu.
duweni sanyata siji kanggo sira Cin apa saka ngendi Cin? Apa saka Kancane Andre jebule. Oh iya wong telanaan ya. Ya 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 ya. Nggih tanggane Mbak Ken nek ngono ya iki wayah ngaturi Mbak Ken nek ngono Mas. Kapangku kapang kok aku tak nyanyi double langsung luntur iku mau. Luntur. Terus ana istri nolo kotang. Kotang wis pas pokoke gak susuk Mas. Yuk monggo. Musiknya Mas.
sejati berutakan neno satenane aku isih tresno. Imboy tenan. Nadan datan handar beni bakal tak ruti suci sejati kemarutakan naya satenane aku isih tresno. Kok malah HP tekan dhuwur iku lho kosong. Koyok ape piye ngono aku mau rumah aku. Masih nyerah. Lagu iki soalnya medeni tenan lho, Dek. Apa, Mas? Wah, piye? Mas Bucit kene Mas Bucit. Dunia